Nek basane wong nganjuk ditikelno niku napa? Di double, dipingno, di lipat gandakan. Dilipat gandakan jadi dua. Contoh, jenengan sedekah pahalae siji, nanggone wulan Muharram, nek jenengan sedekah pahalae dadi loro. Jenengan sedekah loro tenggene wulan Muharram, pahala sedekahe dados papat. Do you understand? Yes. Berarti sing muni yes niki paham nggih? Nggih. Soale kadang-kadang ngeten, Bu, nek tiang biasane nang ngene muni, do you understand? Yes. Mengko mulai, Bu, mau pengajian oleh apa? Mbok gak eruh. Haruh. Pokoke dikongkon muni yes. Pokoke iku mau sing ceramah koyoke bahas duit parkir 10.000. Sallu ala Nabi Muhammad. Imane kudu nambah, tahun baru Hijriah imane kudu ningkat, kudu tambah apik, kudu tambah apik, kudu tambah apik. Iman niku napa sih, Bu? Iman itu sesuatu yang abstrak. Maksudnya abstrak niku pripun? Ada, tidak kelihatan, tapi bisa dirasakan. Ono, gak ketok wujute, tapi iso dirasakne. Ada, tidak kelihatan, tapi bisa dirasakan. Contohnya seperti apa? Sopo ngomong ngentut iku? Ya nek angin lumayan lah. Nek entut iku ada tidak kelihatan tapi bisa dirasakan koyo entut. Ya bener sih bener. Tapi aja entut contohe, ada tidak kelihatan tapi bisa dirasakan seperti cinta. Ibu-ibu semerap cinta. Cinta niku ada, tidak terlihat tapi bisa dirasakan. Tahu dari mana kok ada cinta, bagaimana bentuknya cinta, bagaimana baunya cinta. Tahu dari mana kalau di situ ada cinta, dari gejala-gejala yang ditimbulkan dari cinta. Wong nek wis kadung jatuh cinta, niku kenek ditengeri. Nopo tengeran kucing rasa coklat. Masih osak gak enak eh, niku tetep ketok enak. Masih osoro kone koyo apa, tetep ketok gampang. Jenengan titeni, ono wong lanang kok seneng ambek wong wedok. Masih oseng wedok niki lawem. Lawemmu. Tapi nek sing wedok takon, mas aku iki lemu apa guru? Sampehan iku ora lemu dek. Sampe niku bahenol. Mergo napa? Mergo nang atine ana cinta. Sak soro-sorone tetep dilakoni. Sing wedok njaluk, "Mas, aku kepengin munggah gunung numpak sepeda ontel sampean gonceng, Mas." Iso apa mboten, Mas? Saged napa mboten? Sing lanang wis cinta, saged dek. Saged mawon wong atine ana cinta. Mas yo sawangane koyo gak mungkin tetep dilakoni. Sampeyan duwe sepeda ontel, Mas. Duwe, meneh tak gowo dek, meneh sampeyan tak gonceng numpak munggah gunung. Iso ta, Mas? Iso barang dilakoni. Kuat ta, Mas? Kuat dek. Abot ta gak, Mas? Agak dek. Dilakoni mergo ana cinta. Iman nggih ngoten. Iman niku ada, tidak kelihatan tapi bisa dirasakan. Ana ora katon iso dirasakne. Niku iman dilihat dari mana? Dari gejala-gejala yang ditimbulkan. Ana adzan subuh tenggene mriki. Ngapunten, tenggene mriki biasane sing adzan enom napa tuwek? Oh, tuwek nggih, Bu. Ono adzan subuh tenggene mriki. Hayya 'alas shalah, biasane nek subuh niku kan wonten as-shalatu khairum minan naum. Wonten adzan subuh, jenengan ternyata melek langsung ambil wudu, langsung budal jamaah, budal sembahyang. Berarti nang atine ono iman. Ono adzan subuh, as-shalatu khairum minan naum. Jenengan melek kok dadak
turu maneh. Berarti nang atine ora ono i. Do you understand? Soale nek wong gak ada iman niku nyetrum, diceluk niku nyetrum. Ngapunten nggih, wong nek duwe iman niku nyetrum. Misal sallu ala Nabi Muhammad. Wong nek duwe iman lisane langsung otomatis sallu ale. Allahumma sholli ale. Langsung nyaut. Ngapunten, ana wong kok kepireng afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lisane langsung nyaut la ilaha illallah, berarti nanggone atine ana iman. Lah ngoten iku kudu disetrum, kudu dibiasakne. Sami kados ngeten. Lampu niki iso nyala mergo ana setrume. Tak baleni malih. Lampu iso nyala mergo ana setrume. Disaut, monggo. Lampu iso nyala mergo ana setrume. Mergo ana setrume, lampu iso nyala. Sing muni nyala tak dungakno iso ziarah Mekah Madinah. Mergo ana setrume, lampu iso nyala. Sami kados mik kula. Mergo ana setrume, mik iso muni. Nek mik muni. Ayo balen, tak baleni maneh. Wong ayu-ayu kok. Ayo. Mergo ana setrume, lampu iso nyala. Mergo ana setrume, mik iso muni. Mergo ana setrume, kipas iso munyer. Pinter wong anjuk iki. Ya cuman kekurangane nak duit parkir 10.000 iku mau. Sedoyo ki iso nyala, iso muni, iso munyer, mergo ana setrume. Iman pun juga begitu, iso nyala, iman iso munggah, imane saged nyala nek disetrum. Setrume saka pundi? Saka kulino. Dados imane awak dhewe niki ngeten. Al imanu yazidu wa yangkus. Kadang munggah, kadang medun. Carane ben munggah terus pripun? Aktiru min qauli la ilaha illallah. Ake-ake omoco la ilaha il. Ternyata caranya trume niku kudu ake-ake moco la ilaha illallah. Ngapunten tengene mriki biasane wonten Yasin tahlil napa mboten? Kula niku seneng biasane teng mriki Yasin tahlile bapak-bapak napa ibu-ibu? Oh, bapak-bapak kalau ibu-ibu. Berarti ibu-ibu teng mriki nggih wonten yasinane. Nah, kula niku seneng. Nek bapak-bapak tahlilan kan sampun biasa nggih. Kok ana ibu-ibu budal yasinan tahlilan niku kula salut. Bu badhe teng pundi? Ape yasinan, ape tahlilan? Salut kula. Soale wedok-wedok cuman sing gak nguati, wong wedok niku tahlile kadang gak sepiro, ngomongnya gak kira-kira. Tahlilan ini titik, tapi ngomong ngai, ngecipris ay. Ya Allah, sing diomong ngalor ngedul. Tapi nek pimpinan ini insya Allah mboten ngomong. Soalnya nyekel mik. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Anggotae la ilaha illallah. Sampai wingi wis nyaurutan gurung. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Loh wingi lak mari dikirim anake. Iya sik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tak kandani ta. Iki engko ta. Iki mangane soto, dagingnya tipis-tipis. Coba, sing biasane kaya ngono iki wong lanang apa wong wedok? Hei, jenengan kan wedok-wedok luwe akeh. Jawab wong lanang. Tak baleni maneh. Sing biasane ngomong ae iki wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing biasane ngomong ae iki wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing biasane ngecipris ae wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Tapi nggih ngapunten nggih Bu nggih, pancen sudah rahasia umum, nek pancen wong wedok niku omonge akeh. Kadang wong wedok nek wis kadung ngilokno niku ya Allah. Wong lanang sampai tidak berdaya. Jenengan delok ta bapak-bapak iki kuru-kurulan. Lah ya
ya apa iso lemu, lemu titik dibentak menceret mana. Gak iso lemu ya Allah, kadang-kadang wong lanang dibentak kali sing wedok sampai ya Allah cek saknone. Ngapunten nggih, kula critani. Kula lho sebelah kanan itu, iya bener. Dados kula riyen niku nate pengaosan tengene daleme kula. Jenengan Semarang mboten griyane kula teng pundi? Surabaya. Kula asli Surabaya. Dados Surabaya kalih Nganjuk niku lak tradisine nggih wis pasti beda to nggih Bu nggih. Basane nggih beda. Nek Surabaya niku basane alus, nek Nganjuk niku kasar. Dados tengene. Nggih, kualik nggih. Berarti sing kasar niku Surabaya nggih. Nggih. Cuman nang Surabaya kula gak tau dijaluki duit parkir. Ngeten. Riyen niku kula nate pengaosan tenggene daerah Surabaya. Kula jaman biyen, Bu, nek pengaosan niku numpak sepeda motor. Wakdal wonten ayahe kula, kula nate sepeda motoran kali ayah kula. Pengajian sampai ayah kula mboten wonten, kula niku tasik sepeda motoran. Bahkan coro lokasi niku nggih Surabaya, Gresik, Lamongan, Bojonegoro, alat atasane Nganjuk. Kula iso sepeda motoran dhewean. Riyen niku sepeda motoran dhewean Bojonegoro pucuk perjalanan petang jam niku kula piambakan sepeda motoran. Sampai panitia niku nyawang kula gak tega. Mari pengajian kula diomong kali panitia. Ning, mobilnya mana? Mboten kula mbeto sepeda motor. Lah sedangkan panitia niku gak tega, soalnya wis disiapi berkat gede-gede. Loh, nggih kuatir gak iso nggawane. Cuman kan kula kuatir panitia niki kepikiran kali kula. Akhirnya kula jawab, jenengan mboten usah kuatir, kula saged betone. Kula sudah ikut pelatihan nggawa berkat. Nek wis atasane berkat sak menehe kula iso nggawa. Ah, kula niku nek nggawa berkat pinter. Tapi ngapunten nggih panitia, niki kula sakniki mbeta mobil. Iku mau wis bayar parkir 10.000. Mboten-mboten duduk iku ceritane asline. Ngeten. Wektel kula teng Surabaya mantuk, biasane mantuk pengaosan niku kula mampir tenggene makam Sunan Ampel, Sunan Giri nggih ngoten niku. Kale ayah kula. Mantun teng makam kula niku matus maem jalan-jalan. Kok dadak tenggene Surabaya tenggene emperan-emperan niku wonten tiang jaler longgo tenggene ndukure becak. Ambek nunggu ironjot. Semerap ronjot. Ronjot niku sing biasane nang sepeda motor terus mburi kanan kiri niku lho Bu. Napa? Obyo. Rengkeh. Oh, temer iki arane rengkeh. Akeh. Rengkeh. Bojok. Bojok apa rengkeh? Bojok. Dados kula niku teng Surabaya ana bapak-bapak lungguh nang gone ndukure becak, terus ana bojok. Ana rengkeh. Lah rengkeke niki wau tengah-tengahe niku wonten cagake ngoten niku lho. Dadi mriki ana biasane nek tiyang sadian kacang niku ana loro ngeten terus ndukure kene ana cagake. Lah teng cagake niki ana jajan-jajan 500-an, 1000-an ngoten niku kula tumbas, kula lenggah kali ayah kula. Bisa apa kali ayahe kula, Pak Lek becake. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan dalu-dalu ngeten apa mboten mantuk? Niki wakdale sampun dalu. Ngapunten, Pak, kula mboten wantun mantuk. Lah napa kok mboten wantun mantuk? Niki dagangan kula gak payu soale. Lah kok dagangan gak payu gak wani mule nang omah ana mak lampir. Dados gara-gara gak wani mule mergo diseneni bojone. Niku saking ganas e wong wedok. Kula pas niku nembe semerap nek wong wedok niku ganas luar biasa. Kula batin, oh pantesan biyen niku ana acara nang gone TV suami-suami takut istri. Oh niku mergo saking ganas e wong wedok kula diceritani, mosok gara-gara sing lanang dagangane gak payu niku diseneni tek amek gak ana golek. Ya Allah, sing lanang dagangane gak payu mun disuwenene karo sing wedok. Ya apa, Mas?
Dagangane dina iki apa? Ya Allah, Dek. Sepurane ya, Dek ya. Gak payu, Dek. Oh ya apa seblok goblok. Wong lanang digoblok-goblokno sampai gak ono ajine. Naudzubillahi min. Kok iso dagangan ketisuk sampai dalu gak payu iku lho. Ya apa seblok goblok. Sing lanang digoblok-goblok namek meneng tok. Akhire nyaut. Ya, Dek. Tak akoni ancen aku iki ngono goblok. Umpama aku pinter, gak kira aku rabi karo awakmu. Ya aku rabi karo awakmu ya mergo saking gobloke aku. Kok gelem rabi karo raimu blok. Akhire goblok-goblokan gak karu-karuan. Naudzubillahi min. Ngapunten, basane kula kekasaran apa mboten? Mboten nggih, aman nggih. Aman. Kula nek kalih wong anjuk Jawa Timuran ngeten iki ya wis biasa, Bu. Ngomong ngeten iki, tapi nek kula kekasaran nggih ngapunten sanget. Cuman biasane kula nek radi njagi niku ngomongi kula nek pas kula pengaosan teng Jawa Tengah. Ya Allah, wong Jawa Tengah iku ya Allah, cek alus-aluse. Nggih napa mboten? Nggih. Cara wong Jawa Tengah kok pindah rene niku isok dadi koyo ngene, duit parkir 10.000. Lho wong Jawa Tengah niku sampe kula mbaten ya Allah wong Jawa Tengah iki cek halus-haluse gak koyo wong Jawa Timur koyo jaranan kabeh. Tapi kula nderek ngapunten menawi basane kula kasar, kula ngapunten sanget tenggene biasane nek tenggene Surabaya Gresik ngeten iki nggih sampun biasa ngoten niku. Cuman nek kekasaran nggih kula nyuwun agungipun pangapunten. Nek jenengan kepengin penceramah sing ngomongi halus nggih monggo ngundang saking bangsa halus. Pocong kuntilana. Nggih, dados kadang-kadang wong wedok nek kalih tiyang jaler niku jahat, padahal ngapunten sanget, Bu, sebenarnya bisa diomongi baik-baik, misal komunikasi. Ya apa, Mas? Dagangane dina iki. Ya Allah, Dik, gak payu, Dik, sepurane, Dik. Ya wis gak popo, Mas. Sing penting awak dhewe wis ikhtiar, sing penting awak dhewe wis berusaha. Rezeki niku urusane Gusti Allah. Sing penting janjiku sehidup semati. Pagi makan, sore tiada takkan pudar cintaku padamu walau hidup susah digubuk pret digubuk derita nek ngamuk disenenin tek ngamek gak ono golek. Makanya mugi-mugi sedoyo bakdane Muharram niki tambah sae tambah sae tambah sae. Amin Allahumma. Putra-putrinipun ben ketularan sae-saene jenengan. Kula yakin sing hadir mriki pasti kepengin anake saleh-saleha kabeh. Leres nggih, Bu, nggih. Maka jenengan sing bagian maringi conto. Kula wingi ora tau berangkat sholat jamaah, sakniki jamaahe tambah sregep. Tapi kula nderek ngapunten. Biasane masjid tenggene mriki niku sepi napa rame? Coba dijawab. Biasanya masjid tenggene mriki niku sepi napa rame? Rame nggih. Masya Allah. Biasanya jamaah sing dugi teng masjid nggih sak menten katae. Nggih, Masya Allah. Berarti masjid mriki niku rame estu nggih? Ya Allah. Berarti nek sing hadir sak menten katae berarti jamaah niku sampai teng jaba-jaba ngoten niku nggih? Lah nggih jamaahe sampe teng jaba to nggih? Nggih, gak ono sing nang jero blas nggih. Nang jaba kabeh. Wong kadang-kadang sakniki masjid lho, Ba, ya Allah bangunane bayah api-api. Magrong-magrong. Gede-gede. Bangunane wageng-ageng. Tapi sing adzan tuwek, sing pujian tuwek jamaahe. Sing komat marbote sing nom-nom teng pundi sing ngenom isu awan bengi sing dicekel isu HP awan HP sore dalu bahkan sekarang arek nom-nom akeh sing kena penyakit insomnia mergo kakean nyekel HP.
Kalau ibu yang ngomong nang kuping anak rungok no. Ojo kakean nyekel. Jamaai dirameni. Masjidnya cek rame. Nek teng Surabaya niku wonten lagu ngeten bu. Sholat jagai agama sing turung sholat podo lako no no. Ayo melok munin nopo. Njenengan iki sampun ngantuk nopo mboten? Niki sampun nopo lanjut? Lanjut. Nek lanjut nyaut no nggih. Ayo tak baleni maneh. Le aja bengok-bengok. Salat jagae agama. Dorong. Salat jagae agama no. Sing durung salat padha lakono. No, maksiat penyakit agama sing seneng maksiat podo lere. Asli budaya Surabaya sing salat muga-muga umure dawa. Amin. Sing gak salat ndang kok seneng bongkok iki lho. Nang salat terus ditambahi lagune Jula Juli. Nopo niku? Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar jok nganti lali maghrib isa ojo ketinggalan banjarine ngowoe. Napa pancen tenggene mriki biasane tradisine mek ana wong nyanyi ku pancen gak ditabuhi ngoten niku nggih. Piye iki lanjut napa mboten? Yo ayo cek coba tak coba pisan kas tak balik nih malih. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing gak salat ndang salat. Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar jok nganti lali maghrib isa ojo ketinggalan subuhane ojo kerinan mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar jok nganti lali maghrib isa ojo ketinggalan subuhane ojo kerinan. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Grupe wis ora ngowo, jenengan sing ngowo. Nyanyi tak enak-enak no. Mula salat kono dadak mengene tak. Lah kok puweteng? Wonten tisu mboten nggih? Tisu. Niki kula Mbak kudu bayar 10.000 maneh ta? Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya imane kudu nambah, tambah ningkat, tambah ningkat, tambah saya, tambah saya, tambah saya. Niku sing jenenge uripe barokah. Carane imane ben munggah terus, carane kudu disetrum. Terus disetrum terus, nyetrume pripun akeh-akeh maca la ilaha illallah. Imane kok mudun ya Allah, kok sawangane iki aku tambah suwe, tambah males sembahyange. La ilaha illallah 10.000. 10.000. 10.000.